Niki idola kula niki. Delok wayang lek lakon niki kula demen tenan. Niki trejan dikiting terus oleh ibuke. Pinten-pinten tahun ibuke terus mengawal dengan doa, mengawal dengan bimbingan. Nate wonten sadroning wana niki dihukum kalah main karo Kurawa kalah, dihukum nang jero alas. Iki dikanthi terus karo si jenenge panjenenganipun Dewi Kunti Tali Brata. Ade ngemutaken karo bocah yatim iki kudu sing beneh. Bocah yatim sok nggodha. Sok nggodha tapi rata-rata wong sing cilik napa bocah yatim bakal dadi wong gedhe. Nabi Muhammad ya yatim malah piatu pisan. Panjenenganipun para Pandhawa 5 niku ditinggal kapundhut Sang Pandhu Dewanata ananging Sang Dewi Madrim boten kendhat anggenipun tansah nuwun dhateng Gusti kang karya jagat tansah maringi piwucal saha patuladan ingkang sae dumateng ingkang para putra boten aneh bilih Sang Bratasena saged labuh labet dhateng bebrayan agung ugi kiyat anggenipun netepi adeg-adeg ingkang boten saged luntur lir kadya tugu sinukarta Sang Bratasena. Wayang 5 Pandhawa 5 niku mbiyen dadi media para wali mbiyen tinggi genahne wong ben padha demen karo agama Islam. Minangka nggih conto. Rukun Islam niku wonten gangsal. Sing nggawa Islam niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki panduane urip. Prabu Pandhu Dewanata, Pandhu Dewayana niki duwe anak 5. Jenenge nomor 1 Puntadewa, Puntadewa mboten diwastani Puntadewa Yudhistira Darma Kusuma lek mboten duwe Jamus Kalima Sada kalimat syahadat. Jamus Kalima Sada mboten oleh uncat saking negari Ngamarta. Hilang geger. Lek sampe napa Jamus Kalima Sada uncat saking negari Ngamarta sing dadi ratu malah mek Gur Petruk nelakon Petruk dadi ratu niku krana koncatan Jamus Kalima Sada. Ingkang angka kalih salat gangsal wekdal ajaranipun Kanjeng Rasul putrane Prabu Pandhu ingkang angka kalih nggih Raden Bratasena. Menapa wujudipun bilih Raden Bratasena minangkani patuladan kagem tiyang sing nindakaken salat. Raden Bratasena nggadahi pusaka ingkang boten saged uncat kaliyan pribadine Raden Bratasena nenggih pinaringan pusaka paringane dewa kuku panca naka. Panca maknane 5 naka wektu berarti panca naka niku 5 wektu. Tiyang sing jejeg anggenipun teping ibadah pikantuk piwucal ingkang sae kaliyan para piantun ingkang gadhahi ilmu ingkang inggil saha tansah pinaringan donga saking Kanjeng Ibu nate labuh labet dhateng bebrayan nyirnakaken ratu watak angkara Budi Candala kok semanten wonten ing negari Kacakra wonten ratu buta sak perbata siwi gedene. Woi bojleng-bojleng iblis laknat padha cek-cekan wangkala ludra manik raja dewaku. Aku mengmeh metu nyapa kopine ora teka-teka. Tibake kopine teko tak ombene dhisik. Ben rada encer. Woi, aku ratu beda karo ratu liyane. Aku buta beda karo buta liyane. Rabeh para kawulaku para sumuyut. Aku beda karo sadengah buta krana aku moh mangan sadengah daging. Aku duweni karman daging menungso. Mulane tak wajibake kabeh anggota keluarga kudu nyetorke setahun siji wong sing dadi panganku. Iki dina aku krungu informasi nek begawane Drapa sing wayahe nyetorke keluargane diganti karo nom-noman jenenge Bratasena jare kabare mbok bakul sinambiwara bocah saka pertapan Saptawarga. Woi bocah tak delok awake cik seger nom getihe cik legi rasane. Wah bungahku ora kaya dina iki Gus manuta tadah kala mangsa Gus. Wah nyo nek pancen arepe mbadhok Bratasena aku panganen nyo. Sik jam pira iki? Oh, jam 09.15. Ya, aku rada tak ndang-ndang
ning gumunku biasane wong arepe tak pangan, kowe kok ora wedi, biasane wong padha wegak padha wedi. Wah, kok pangan paling-paling ya mati. Mati mesti gawane wong urip. Besok mati, saiki yo mati, padha ae nek pancen jatahe Bratasena mati, ana tanganmu dadi panganmu. Ndak lilakake nek pancen kuwi wis pepesten saka Gusti Kang Arya Jagat. Wah, semono atimu. Sadurunge sliramu mati, aku ngumun karo sliramu kowe duwe apa njaluk tak turuti Bratasena. Njaluk apa? Sing tak jaluk siji. Apa? Tak turuti. Njaluk apa? Surya. Wah, duduk bangsane rokok. Apa? Tak jaluk sliramu lerenana anggenmu mangan kawulamu dhewe. Ngerti ya, kawula kuwi kawulane pangeran, kowe diwehi panguwasa mestine iso nglindungi kawulamu. Aja malah kok rusak dhewe kaya mengkono. Yen slira bacotake apa kang dadi tindakmu kuwi, mesti Gusti bakal paring hukuman marang sliramu. Aku ora percaya nyatane seprono seprene aku diparingi sugih ya sehat ya waras. Ngerti ya? Hukumane Gusti Kang Arjab ora enek ana ing donya ning besok, ana ing alam kubur, semu bakal cubek karo malaikat. Aku ora percaya alam kubur. Aku iso bantu sliramu awehi pitulungan supaya awakmu percaya marang anane alam kubur. Carane piye? Wah, carane mung siji. Piye? Kudu pecah sirahmu, kudu modol-modol ususmu. Berarti awakmu wani karo Prabu Baka. Apa kang tak wedeni? Maju ayo badhoken Bratasena. Ananging sing prayitna lemu arepe mangan Bratasena, lali-laline aku sing bakal nugel gulumu. Wah, kemah balungmu kowe. Weh, maju Kus, wekdal semanten Sang Prabu Baka anggenipun gempung rasane duka yayak sinipi boten kiyat ngampah panase rasa ingkang wonten dadanipun Sang Prabu Baka. Kitrang-kitrang kaya kidang, gemprong-gemprong kaya singa barong candrane. Nah, ngene pantes iki. Ngombe kopi iso enak iki. Ayo maju Bratasena, sumbutna pengucapmu yen sliramu wani karo aku Prabu Baka. Sujokno tak saut pas. Biasane kebablasan. Hati-hati, Bos.
ora duweni kekuatan apa-apa kowe. Oh. Ambah semangat lek kopine teko. Aduh. Utata katewe saya Indriyak Tara Maruta. Dopeng.
saya dalu walara sabyor kang lintang kumedhap di desonya tengah wengi lumrang gandaning puspita kan yuwaning budyanira sang Dwijawara rengeng lir suarane madu bronto lir tandure wosu lir tak ijo royo-royo tak sengguh penganten bocah angon penekno blimbing lunyu-lunyu ya penekno kanggo mbasuh dodot dodotira kumitir bedaing Idamono jlumatana kanggo seba mengko mumpung padang mumpung jembar iya megegek satu lito mel nerokne swara tuwek tak gawe watuk dibake watuk benan ngombe kopi dhisik puji syukur dateng pangeran ngantos jam 9:30 mboten krasa sedaya sami sehat nggih syukur mangayu bakya segede jumurung mugi-mugi kita nggunakne saged nggunakne sehat kita kanthi sadar kita kersa menek blimbing menika blingire wonten gangsal tegesipun kita sregep nindakaken salat gangsal wekdal dingge ngumbah dodot utawi ageman kita utawi agama kita mugi-mugi kita dipun paringono nepi ibadah kanthi langkung sae wonten taun-taun ingkang badhe dumugi amin Allahumma minangka sedaya menika mboten badhe ical dhateng sinten-sinten sedaya sing ngempek kita kanten kita badhe sowan ngarsanipun Gusti kang akarya jagat mugi-mugi diparingi kesaenan pinaringan husnul khotimah amin Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para bapak para rawuh rahimakumullah. Nderek dawuh wonten ing ngajeng makna hijrah adalah makna supados kita langkung sae. Nek kita tingali amalan-amalan sing wonten tenggene wulan Muharram sing dados unggulan an ba'dil afadil piantun-piantun ulama kuno siyen ngantos ndadosaken amalan yang menjadi unggulan tenggene Asyura. Asyura niku tanggal 11 wulan Muharram. Traya wong Jawa asline jenenge wulane Muharram. Keranten tenggene wulan Muharram enten wekdal sing istimewa Allah Subhanahu wa taala kathah maringi anugerah dhateng piantun-piantun ingkang dados kekasihipun. Danipun Nabi Adam dipun tampi tobaté teng tanggal 11 bulan Muharram. Nabi Ibrahim luar saking pangobonge Raja Namrud teng tanggal 11 Muharram. Panjenenganipun Nabi Nuh luar miyos selamat saking banjir bandang teng tanggal 11 bulan
Muharram. Penyanipun Nabi Musa luar saking pambujunge Raja Fir'aun kedelep teng Laut Merah. Kejadiane tanggal 11 bulan Muharram. Tanggal 11 menika dipun sebut Asyura. Nek kalau winginane tanggal setunggal Jum'ah berarti Jumuah, Setu, Akad, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumuah, Setu, Ahad. Benjing Ahad berarti Asyura. Wong Jawa ndelok Asyura niki niteni sing gampil dipun titeni Asyura. Wulane Muharram akhire dijenengane Asyura. Muni Asyura angel dijupuk mburine tok dadi Sura. Karena sangkik tenggene sura niku kathah amalan sing gadhahi pinten-pinten manfaat sing agung, kathah pinten-pinten anugerah Allah Subhanahu wa taala. Akhire sura niki dimaknai perkara sing gedhe. Rek kula angen-angen perkara-perkara sing gedhe enek jenenge surane. Wong Jawa iki mbuh karo sura niku demen kutha sing gedhe dhewe ning Jawa Timur sing dadi ibu kota Jawa Timur ya nek surane jenenge. Karena jenenge kutha Surabaya. Jembatan sing paling dawa dhewe jenenge ya Sura. Tahu liwat para kok niku. Kutha sing gedhe teng Jawa Tengah jenenge ya Sura. Gunung Kelut ana sing bau reksa jenenge Lembu Maesa. Ponorogo yang duwe warok sing ngampuh jenenge ya nek surane jenenge Warok Sura. Nek surane kabeh. Bumi Marcapada Kayangan sing jembar panggenane para dewa jenenge Kayangan Sura. Surabaya. Kayangan Surabaya, Kayangan Suralaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Panggenane Bathara Guru Sang Hyang Jagat Girinata jenenge Kayangan Suralaya. Enten nunen-nunen wong lek agung tapi gumedhe bakale kalah kali akhlakul karimah. Enten Suradira jayane ngerat lebur dening pangas tuti. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire bulane Muharram nek wong Jawa penak dititeni Asyurae dadine wulan Sura. Safar dadi Sapar. Rabiul Awal dadi Mulut, karena rata-rata teng mriku mulutan memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabiul Sani dadi Ba'da Mulut. Jumadil Awal dadi Madil Lawal. Jumadil Sani dadi Jumadil Akhir dadi Madil Akhir. Rajab dadi Rejab. Sakban kok dadi Ruwah. Tibake krana Sakban niku badhe sami nindakaken siam. Biasane nalikane badhe siam niku ben pikantuk ridhone Gusti Allah. Carane ben gantol ridhone Gusti Allah ben diridani tiyang sepuh kekalih, sami bekti dhateng tiyang sepuh. Menawi sampun sami kapundhut lajeng sami ngintun ngirim dongakne teng makam, padha ngirim para leluhur, ngirim arwah. Akhire dadine wulan arwah, muni arwah angel keri-keri dadi ruwah. Masya Allah kok penak men niteni. Jane karepe padha. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek kita tingali peristiwa sing enten tenggene Asyura sangat ageng fadilahipun. Allah Subhanahu wa taala an ba'dil afadil ndawuhaken enten amalan-amalan sing menjadi unggulan teng Asyura. Ngantos dipun nadhomaken teng kitab-kitab kathah. Fi yaumi Asyura ashrun tattasil bihasnatani falaha fatlun nukil sumsollisil zur aliman id waqtakhil ra'sal yatimim sahtasoddak wal tasil wasi' alal iyali qallim dhufra wa suratal ikhlasikul alfantasil. Allahumma sholli ala Muhammad. Tenggene Asyura bejang tanggal 11 Ahad niku sing sepindah ken ken siam jenenge poso Asyura.
Ahad benjing napa ahad ngajenge malih? Jemuah setu ahad pun ahad benjing nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ken siam jenenge poso Asyura. Saged nglebur dosa setahun ingkang badhe dumugi dosa cilik. Ya muga-muga orang lakoni dosa cilik. Amin Allahumma amin. Sing kuat poso, enek sing sangger poso sunah iki wayah jam 09.00 aduh lali ra sahur ya. Men ngono. Padahal ya mergo pengen ngerokok kuwi. Sumsoli. Terus lajeng nindakaken salat. Al afdol dawuhipun Mbah Yai Nawawi Al Banteni At-Tanari. Mbah Yai Nawawi Muhammad bin Umar Nawawi Banten sing sae al afdol salatut tasbih. Krana sangkik pentingnya salat tasbih kados ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi dhateng Sayyid Abbas pamanipun. Jenengan nek pengin dosa panjenengan di ngapura paman, dosa alit, dosa ageng, dosa ingkang panjenengan sengaja, dosa sing boten, dosa ingkang panjenengan delik-delikne, dosa sing jenengan ketok-ketokne sedaya di ngapura kalih pangeran paman, jenengan tindakaken ingkang badhe kawula aturaken menika paman. Jenengan nindakaken salat tasbih. Mengkono kula nuwun inggih paman, bilih jenengan saged nindakaken salat tasbih menika 1 kali 1, maksude sedinten sedalu saged nindakaken sepindah salat tasbih jenengan tindakaken. Ning mboten saged sedinten sedalu 1 kali 7 paman. 1 kali 7 piye? 1 kali 7 hari. Seminggu sepindah, mboten saged sedinten sedalu sepindah, seminggu sepindah. Mboten saged seminggu sepindah, saurane saulan sepindah. Mboten saged saulan sepindah, jenengan tindakaken setahun sepindah. Dileng nih paman pendak suro. Umpami kinten-kinten lho cara diterus nih, bilih setahun sepisan mboten nate saora-orane saumur pun ngatos mboten nate salat tasbih. Penting sangat paman menika. Al afdol salatut tasbih. Sumsolisil zur aliman ken ziarah tenggene wong alim. Nedahaken mahabbah kita datang Allah. Napa kok dipilih wong alim? Sebab nggawa ngilmu. Ngilmu niku ngilmu ajarane Kanjeng Nabi saking Allah Subhanahu wa taala. Akhire ben tambah mahabbah teng mriku ken ziarah tenggene wong alim. Ait ken ngindangi wong lara. Derek wonge waras kabeh, golek. Masake pirang-pirang. Nek diparingi kabeh waras alhamdulillah. Waktahil ken celaan ben boten gampang nandang gerah peninggal mripate ben panggah diparingi awas. Dadi njaga paringane Gusti Allah kanthi sak saenipun. Sumsolisil zur aliman id waktahil roksal yatimim sah tasod dak waktasil. Roksal yatimim sah ken ngusap sirai bocah yatim. Kula menurut pemahaman kula ya ngusap tenan. Enten sing maknai maksude ya ora ngusap ngono, sing penting awake dhewe welas nyantuni kuwi lho. Lek mek kur bocah dipowasang terus rambutnya doyek wong sak desa iku bocah malah semaput niku. Kek tangane ambune ra karo-karuan kok. Enten sing ngoten. Ya aja to lek wong sak desa ya aja bareng kok. Nggih. Kula angen-angen ngeten. Lari menika lek awake dhewe mpun sambung kalih lari niku diantarane nggih kados lewat mengusap tangan. Mengki enten sesuatu sing dipun paringaken Allah rasanya tambah rahmat welas kali hari ini dengan menyentuhnya. Apalagi ketika kita menyentuh fisik kita dasari kalih manah sing tresno. Insyaallah nggih dumugi tengene lari menika. Kula teng griya niku enten lari-lari ngaos bakdo ngasar niku. Terus kula niku pengen piye ya cacah iki ben
latihan lek mlebu masjid gawe sikil tengen terus ndonga Allahumma ftahli abwaba abwaba rahmatik. Engko lek metu teko masjid ngangge sikil kiwa jangkah dhisik terus Allahumma ftahli abwaba fadlik. Belah ngoten niku. Lare niku akhirnya kula tingali, kula teng sanding lawang sikil kiwa apa sikil tengen bar niku terus kula tingali. Bocahe tibake nalikane salat niku kan ya rena-rena, kopiahe nek sing ngene, nek sing karo klambine sing bledeh, sing pripun. Teng mriku sadurunge medal kopiahe kula benakne. Terus napa klambine sing bledeh klambine kula benakne riyin, terus salaman. Niku tok mawon sing maune kula karo bocah niku kudu nesu mawon. Dengan menyentuh dia akhirnya sudah emosine sudah malih dadi sayang, terus malih dadi omong-omongan. Sampeyan ngomongan di layangan ora? Terus akhirnya malah jadi sambung. Dengan menyentuh mereka jadi sambung. Kula nate pas ibu kula gerah teng rumah sakit. Terus kula medal saking rumah sakit nenggo niku pas medal enten lare alit. Nyawang kula iku kudu guyu kaya kenal kaya jenenge sapa to kae? Tak parani. Kae guyang-guyu. Sampeyan sapa to? Sampeyan ra roh ya karo aku. Lali aku gilang aku sing ndi to kowe prayo sing tau istighosar ning TK-ku kae. Terus MBC niku gak ada TK terus lek Rebo niku kon istighosah kula sok nderek ngoten niku nate gurune niki curhat pas istighosah kalih lare niku enten lare sekawan nika lho Pak nika lho diumbah mboten teles di PP mboten garing niku. Diomongi mboten kenging lek teng mriki niku malah jarake kancane ra sida istighosah. Akhire nggih kersane kula niku lho dolanan penekan. Lah terus kersane pripun? Nika dengan suwuk. Mbah kita suwuk apa iki? Kula parani tak jak omong-omongan. Kowe duwe truk-truk miniatur ora? Terus jagongan ngoten. Terus duka wis sembuh kowe tak suwuk tak diamu ngoten mawon. Lah kok larine kemutan kali kula. Wis omong-omongan sampeyan nyapane kene. Anu, ibuku sakit. Wis suwe lho kok ya pinter larene. Wis 3 dina sampeyan nyapane kene. Anu, aku arep punya adik kok. Oh, ibuke arepe babaran. Wis duwe jeneng apa urung? Sampeyan purun ya tak wae jeneng purun. Moro tenan larene. Akhire dadi kenal. Pas nalikane Purnawiyata pun jarake pinten wulan ngoten kula diundang malih teng mriku terus dijak foto-foto kalih guru-guru niku. Lah pas foto niku lah kok larene niku. Hoi. Gilang. Kelingan ora? Kelingan. Ini lho. Pak kok kenal to, Pak? Nggih, bolo aku ngeten. Lah kok larene niku naklet ngeten. Ibumu sakite wis sembuh. Kok kelingan to lare sak monten nek kula duwe masalah duwe ibu sing gerah. Kok ya perhatian nakokne lho iki umpama larene sugih gedhe duwe dhuwit kok ya aku disangoni lho niku. Masyaallah. Iki enten menyentuh para anak yatim dengan mengusap kepalanya. Niki Mas kula enten siri tersendiri untuk membuat kita semakin rahmat kepada mereka dan juga memiliki ikatan batin dengan mereka. Allahumma sholli ala Muhammad. Rok sal yatimim sahta sodak teruskan sodakoh. Ngopo kemawon biasanya tapi sodakoh lek nggen kula baridan niku teng tanggal setunggal ya ora apa-apa timbang ora sodakoh. Sodakoh, as-sodakoh tu litafil bala rumuse sodakoh niku tadfa'u ghadabar rabbi tudfi'u ghadabar rabbi saged nyirep kamurkan bebendu saking pangeran. Sing paling hebat malih as-shadaqatu tadfa'u maitatas sedekah niku saged ngedohne mati Allah mati nista. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten wong sing mboten sae sedekah ngombeni asu niku mawon iso diparingi husnul khotimah. Wa tasil lajeng ken siram. Kira-kira lek radio omong ini trenek wong sing aduse mek pendak sura ngono gitu. Waktasil niku ken siram. Lajeng wasi alal nyali. Kita diperintahkan membuat kejutan. Membuat satu hal yang menggembirakan teng keluarga.
Tak bayang nih keluarga pas suro-suro niku diikat kembali dengan acara-acara yang baru. Cara bapak ini ngewehi hadiah ning ngene ibuke. Bun. Pak wehi hadiah. Hadiah apa? Gaya hadiah barang. Wis tau pokoke enek. Endi? Wis tutupen mripate dhisik. Pokoke mripate ditutup, tutup mata. Karo sing lanang ditutup mripate. Nek endi to iki jane? Sik to aja kok buka sik terus. Rene lho terus sik to dibuka. Sanding jeding dibuka mak biar enek umbah-umbahan rong bak dur. Tuman. Arep ngewangi mbah-mbah kok piye? Ora tenang belum selesai. Sik tutup neh ndi nang. Kang ngenten terus. Sik to mbasan dibuka mak biar enten mesin cuci bukaan samping. Wow. Tenang ya. Geding aku. Wassallallahu ala Muhammad. Sekuwun tan ibuke yang ngewehi hadiah ning ngene ayahe. Aku yang duwe hadiah tutup mata. Tutup mata. Buka mak biar korek rego 2000 dibuntel apik. Recan mening model ngeten. Anake dijak dolan teng pundi tukokne hadiah napa untuk membangun keluarga. Terus lek kita tinggali malih mulai bocah yatim ngendangi wong loro niku kan nggih mengikat hubungan sosial, membangun kembali sebagai modal utama untuk menjadi yang lebih baik tenggene suro niki kita mengikat kebersamaan, menjalin kerukunan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wasi alal iyali kollim dhufro, campur kancane awake dhewe nggo kudu resik. Penampilannya harus menarik. Poane dawa, napa kukune dawa kayak ireng-ireng. Alah, kita juga harus menjaga kebersihan diri, ken ngethoki kuku. Terus sing terakhir ken maos surat ikhlas, wa suratal ikhlasikul al fantasil. Ken maos surat ikhlas ping 1000. Wow. Bidaan ya. Niku tinggi nguatne iman. Nek kita tinggal ini kok mengikat masing-masing antar elemen yang ada di masyarakat biar menjadi lebih kuat untuk maju bersama. Pancen masyarakat itu digawe beda-beda, tapi nek kabeh niku sayek saikoproyo sadar masing-masing memiliki kelebihan dan kelebihan masing-masing kita hargai, akhirnya kados dalu menika hebat luar biasa. Aku kaget dugi ngriki wau. Masyaallah jereke acarane RT. Lah kok sing rawuh piyu. Iki jane acarane kecamatan kok kabupaten lho iki. Masyaallah kula dugi ngriya monggo darien. Bingung aku. Nek jangan tewel. Nek ndok, nek poh. Hebat luar biasa. Niki nek mboten kebersamaan seluruh warga sing enten teng mriki mboten badhe wujud. Muga-muga niki menjadi modal utama untuk tahun-tahun yang akan datang. Allah Subhanahu wa taala badhe maringi nikmat ingkang langkung kathah dhateng warga mriki dan sekitarnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Gusti Allah ing gawe driji 5 mawon ora padha. Niki minangka dados itibar patuladan kita sedaya. Umpama Gusti Allah ngersakne gawe jempolan tok nu ya iso. Ning tak bayangne kaya gedang kepok Mas aku. Mblundus kok enten jempolan. Digawe enten penuduh, digawe beda-beda niku ben rusuh. Sesuai dengan masing-masing, ternyata memiliki privasi, memiliki keunggulan. Sing jenenge jempolan iki senajan tondek, niki tibake lek gatel, sing iso ngukur kene-kene iki jempolan tibake. Lek reget sing tinggal iso sing iso ngresiki niki jempolan, pitune mboten saged. Ora iso, sing iso mek gur jempolan. Ini jempolan ini dadi pemimpin teng ajeng. Enten napa-napa sing tinggi mempersilahkan jempolan. Monggo dipun dahar Yai, monggo to, monggo. Ingkang badhe pipis monggo. Hingga iki liyane iki ya lek. Monggo to, monggo. Ya lek, apa meneh gawe iki? Monggo juwa to si cah-cah tenan. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Kok teng mriki enten driji penuduh, wong sing tukang nuduhne nih. Sinten sing tukang nuduhne ya wong sing duwe keahlian, duwe ilmu. Di masyarakat pasti ada yang memiliki ilmu. Sing duwe duit. Wah. Kalau apa? Arepe arepe Muharraman, ndak piye?
Aku arepe nyumbang terop aku. Tenane domonge lha terus piye? Sono jupuk wis jupuk. Wah, jan hebat. Wau kula mireng jenenge Pak Bambang tibake. Ana, tumbang ana, ana si tukang tutuh-tutuhne. Niki enten tutuh-tutuhne ora ngangge iki ya elek lho. Ana jupun ana. Iya elek. Sing apik megur niki. Iki penuduh. Terus enten sing manggen teng tengah, iso jejeg dhuwur dhewe, cedhek karo langit. Niki umpama ndonga ya mandi. Gek niki mboten miyar-miyur ora mbangsi ndembang silatan kabeh diayomi jarake padha kabeh. Loro niki di tengah-tengah kalih niki. Sinten niki ulama. Manggene teng tengah. Dhuwur dhewe niki ulama. Konsisten nggawa hukume Gusti Allah. Terus iki apa tak angen-angen iki tugasnya secara pribadi kok ki ora roh lho niki. Ki nggih apa? Tapi jenenge kok apik dhewe, jenenge jari manis. Tibake niki lha kok duweni keistimewaan. Driji sing sekawan iki nalikane tuku akik, tuku ali-ali kon gawe wegah. Jempolane wegah gawe. Penuduh ya wegah kangge ali-ali. Ali-ali ben tinggi manis ae. Masyaallah. Sapa to manis? Ini adalah anak-anak kita. Generasi-generasi RT 14 dan sekitarnya yang harus kita beri perhatian, kita beri kasih sayang, kita dampingi para pemuda tersebut. Para pemudi kita harus kita beri ilmu yang cukup. Aja mek gur diseneni, ora tau diwehi tanggung jawab. Cah nom enten acara ngene diwehi tanggung jawab. Kula kaget ngen kula. Cah nom kira-kira sok ben ora siap ora acara mulutan. Lah dibagain apa? Apa batinku tugas golek kembang api no piye? Oh, siap. Lah kok golek duit iso oleh 6 juta to. Bayah disumut ya compleng mungkin sampai. Para pemuda kita beri kasih sayang. Termasuk di dalam Asyura menika kita ken maskhura sil yatim, bocah yatim mereka adalah sangat membutuhkan kasih sayang. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki pemuda-pemudi kita ngeten-ngeten niki dijak ngaji ngeten iki sae senajan karo mlaku ngeten iki ya roh kok ngeten iki. Ora apa-apa. Kula demen ngeten iki. Kadang-kadang pengajian fatayat anggitku iki pengajian fatayat apa posyandu to iki. Kok anake melok kabeh. Kula demen ngeten iki. Cah cilik kulino melu ngaji akhirnya karo ngaji menjadi biasa. Bene cah cilik gemberah nang masjid bene pancen cilik tuwek gemberah ya ora enak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Ben biasa yasinan dijak, kemudian dijak dolan ngene sowan ngene dulure dijak. Mungkin kula enten sing yasinane wonge saya mungkret tibake terus sing cilik ora dijak. Akhire ya ora enek sing nerusne. Iso mati yasinane mati niku. Niki alit-alit pemuda-pemudi kita. Sing terakhir iki sapa iki? Cilik dhewe tapi kok ya pinter liyane ra iso iki iso. Jumlah jero kuping jero irung jumlah ini sing iso iki tok liyane ra iso. Gek ya menangan sut ngene jempolan karo jendhikane menang jendhikan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niki wong wedok. Pinter sembarang barang pinter pitung sembarang iso tuku sembarang barang iso murah. Wong lanang amen keblocok. Gawe dhewe model piye-piye ngene panggah kalah. Wong lanang ketoke ge akeh ning omah ra patek kerasan. Penggayane mancing tibake ya mergo ora kerasan ning omah wedi kuwi mah. Enek sing mancing, ayo mancing timbang ning omah diuring-uring lho kok enek sing ngoten. Itu bae kalah. Wabil khusus kita sedaya putrane ibu, kita kedah taat lan ngabukti kalian ibu menika. Amin Allahumma. Amin Allahumma. 5 niki beda-beda, tapi nek 5 menung niki nindakne tugas masing-masing insyaallah ngangkat napa-napa saged. Ngangkat unjukan. Buka le mineral niki umpama mek gur ngangge tangan sitok mboten saged, driji loro mboten saged, tapi lek driji 5 wah lancar nek krek buka ngeten iso iki dilebokne ngangkat ngeten saged. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah diwehi contoh malah muni wi padine ngelak wi ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli sallim daiman
وسلما على أحمد والآل والأصحاب بمن قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا صلي وسلم دائما على حبيبنا صلي وسلم دائما على حبيبنا والآل والأصحاب بما قد وحدا والآل والأصحاب بما قد وحدا اللهم صل على محمد. Perjuangan macem-macem jurusane tapi namung dadi siji tujuane negakne agama ana ing donyane supaya bisa mulya donya akhirate sholli wa sallim daiman ala habibina sholli wa sallim daiman ala habibina wal ali wal ashab bima qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada Allahumma sholli ala Muhammad. Wong berjuang wong ibadah niku dalane rena rono menungsane karo Gusti Allah digawe rena nek sing duwe ilmu ya berjuang karo ngilmune sing duwe bondo berjuang karo bandane sing duwe tenaga berjuang karo tenagane. Bahkan enten cerita masyhur tenggene peristiwa hijrahnya Kanjeng Rasul. Duk nalikipun Kanjeng Rasul singidan kalian penjanipun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq wonten Guwa Sur. Kanjeng Nabi badhe hijrah saking Mekah teng Madinah niku kan diuber-uber karo wong kafir. Singidan ndelik wonten Guwa Sur. Sayyidina Abu Bakar wis wedi. Nika dipun sebutaken teng surat At-Taubah ayat 12 illa tangsuruhu faqad nasarahullah id akhrajahu saniyasnai id akhrajahu alladziina kafaru saniyasnaini id huma fil ghar la id yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Lajeng teng mriku Sayyidina Abu Bakar wedi banget. Teng mriku tapi Allah Subhanahu wa taala maringi ketenangan dateng Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul sing mboten ajrih, la tahzan innallaha ma'ana, ora usah susah, ora usah melang. Awake dhewe dikanthi karo pangeran. Awake dhewe dibaturi pangeran. Awakmu aja sumelang. Kalian Allah teng ayat ini pun sebutaken wa ayyadahu bijunudil lam tarauha. Karo Gusti Allah diparingi kekuatan wujud malaikat sing wong kafir bodho ora ngerti. Napa tentara niku dal semantu sing nyelametaken Al-Ankabut. Al-Ankabut niku napa ya? Napa? Sawang melanding. Nggih. Kalau monggo nek sing mastani sawang melanding. Niku kok dadi junudil lam tarauha. Awake dhewe kadang mboten mikir, lah kaya ngono iki gunane apa lho? Awake dhewe sok ngenyek nek wong liya sing sajane mboten kiye, mboten saged napa-napa dinyek lah kaya ngono apa lho. Tibake kadang-kadang sing kados ngoten niku niki tibake tentarane Gusti Allah sing tinggi nyelametne Kanjeng Nabi. Sepira to artine? Ajeng tentarane Gusti Allah wekdal semanten Al-Hammam.
Dara niku ndang gawe susuh teng mriku. Gek sepira kok artine susuh lho. Nek dhewe ngenyek wong jane wong kaya ngono nyelekutis. Apa iki ngenyek? Aja model ngoten niku. Ade ora ngerti sing kaya ngono tibake tentarane Gusti Allah duwe peran yang ternyata luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Teng mriku ndang gawe ndok akhire wong kafir napa? Hamam niku wau merpati ndang ngendok teng mriku akhire wong kafir arepe nyedek. Lho ora mungkin iki ning jero gua enek. Lho iki nek sawang mlanding sak pirang-pirang. Lho iki nek ndoke ora mungkin enek wong mlebu ning kene terus enek manuk sing gawe susu ning kene. Ora mungkin mesti amoh iki. Lah terus piye? Mari sih. Ngopi sih. Lah kopine rung enek kok. Ikon penggorene kok kono kene ae. Dinteni ae. Mbok menawa nek kono wis adem kok gelem nyumet kompor. Sholli ala Muhammad. Aku jane muni ngene wisin karo Yai Sai Rozi tadi. Awas kowe ngerti ngono nek aku wis manut iki senior kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire ngalih aman tenan. Tibake mboten kenging semanten. Mula wong ngalim berjuang kelawan ngilmune sugih bondo ngibadah karo pondone isih enom siap karo tenagane sampun sepuh disuwun donga pucine sallim sallim daiman sallim sallim daiman wal ali wal ashabi qad wahada wal sholli ala Muhammad. Kabeh paringane Gusti Allah diparingi sugih sing maringi sugih tibake nggih Gusti Allah diparingi yuswa panjang sing maringi Gusti Allah. Kita ketinggal umur kita niki paringane Gusti Allah saged mlebu taun ninggal niki jan kita syukuri alhamdulillah amin Allahumma. Mugi diparingi yuswa sing barokah amin Allahumma. Amin. Ketoke wonge kaya-kaya ora bakalan mati lha wong sik sehat meger-meger. Tapi lek wis kadung enten tondo lek tiang niku wis expired. Masa aktif wis entek harus ditarik dari peredaran. Ketok roti niku cek enak, tapi tibake masane wis kedalu warsa langsung ditarik ora dadak ngenteni penyet, dadak ngenteni jamur ora. Lah mbok sik enak ya panggah ditarik dari peredaran. Wong sik seger meger-meger, tapi kadang-kadang masane anggenipun gesang pun telas enten sing kadang-kadang diparingi sasmita diparingi pirsa enek sing dulure ngimpi untune cepol leres nggih tangga kula wonten mak sehat to sehat yu ya sehat-sehat nyapa to kono sing ning Sumatera ya sehat-sehat sing teng mriko wis ngimpi untune cepot lah kok sesuke make teng Sabin mulih nggawa tebon niku sehat wong sik iso nggawa kayu sing nggo tebon dibrukne lha kok geger kutik kaya masuk angin to. Oh, glegeken. Kok nyelot nemen. Nggaweni banyu panas buat gone rumah sakit mboten nutut tengah dalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dek wong Jawa titen ngoten kabeh king pangeran siji pati loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya kabeh ana regemaning Gusti sing Maha Kuwasa. Nek siji pati niku wau tandane nek pati niku wonten jatah ing ngrika sok enten sing diparingi pirsa judho nggih ngoten kaya-kaya ora mungkin tapi urusan judho lek iya mosok ora lek ora mosok iya biasane wis kadung ngimpi dicokot ula niku ya ndang entuk judho nggih napa nggih gek biasane antarane judho karo ula ning jero impen ki ya imbang sing teng jero impen ning ulane kok godhi dawa rupane wireng minggu bojone lah kok skincare model piye ya panggah ireng minggu pas kabeh ngoten. Golek sing lanangi senengane goleki wae tibake sing biyene wedoki takoki, "Tre aku biyene entuk kakangmu ngimpi cokot nyambik kok, Tre."
Akhirnya main goleki wae ora tau balik. Engko arepe entuk bondo niku ya ngimpi. Enten lare sing mara, enten napa arepe entuk derajat pangkat, enten perkara-perkara sing ageng, enten sasmita sakdereng. Oh berarti kita niki namung nglampahi napa sing dadi kudrat iradahe Gusti Allah. Pramila nek awake dhewe diparingi keunggulan ngilmu, diparingi keunggulan bondo, aja pisan-pisan awake dhewe duwe ngilmu, duwe bondo. Muga-muga kita saged nggunakne paringane Gusti Allah menika untuk menjadi modal berjuang, menjadi modal untuk menjadi makhluknya Allah yang terbaik. Amin Allahumma amin. Enten wong isane mek nyaponi masjid niku Kanjeng Nabi niku nate takok kok perang-perang dino ora ketok yutun ini ndi to Kang? Tak bayangin saya. Lho, sampean mboten krungu kabar? Lah mau ninggal ndek ngenane. Masalah ora kok kabari piye? Yo rono yo ndongakne. Lah ngoten ngono dongakne. Oh, anggitmu barokah nyapune dhek diunggahne swarga derajate dhuwur. Masalah isone nyapu, ternyata niku yo dinilai kalih Gusti Allah. Mula aja tumeh pinter banjur do keminter, aja tumeh pinter banjur do keminter. Pinter yen ora bener bakal keblinger, pinter yen ora bener bakal keblinger. Sholli wa sallim iman sholli wa sallim iman wal ali wal sahabi man tawa'ada wal pinter ki jan paringane Gusti Allah. Lek karo Gusti Allah dilaki pintere langsung wong noh ndak ngerti apa-apa. Kanca kula cerita pas haji niku muni ngeten. Ora lho. Wong kaji iso tersesat jane sing dipikir ya apa niku ndlenger tenan kok piye. Lah kok bareng muni ngoten lho, gak dhek lali lho. Aku mau liwat endi? Isuk munyer sampai awan isik rong kelingan. Aku buat kene apa kene. Munyer sampai sore wis lempoh kesel. Tele-tele wis ngelak lagi sadar. Ya Allah ra oleh ngelokne ya Allah. Salah kula Gusti. Kula peh rumangsa pinter terus ngelokne sing tiyang lali. Ya Allah, aku langsung sujud, Pak. Sadar, aku sujud langsung muni ya Allah, kapok encit ya Allah. Kapok encit ya Allah. Encit tenan ya Allah. Encit ya Allah. Bareng muni encit, muni lah kok balik. Masalah aku mau liwat kono no berarti. Lah. Ya Allah dan paringane Gusti Allah. Lek ditarik balik ya ora kelingan tenan. Nek Gusti Allah dikondurne pun mboten saged napa-napa. Iku wong pinter nek pintere ora digunakne sak mestine ya ndrawasi. Enek sing duwe iso pinteri minteri kancane. Jereke iso nambani, gawe media keris. Wek wong loro ditungi keris empan iki jare kodame ngalih lho sing mlebone ngalih. Tibake tren ning jerone keris enek dope ya tibake. Wek ning keris enek ces-cesane tibake. Sekakele nggih cekelane kae tibake. Halah kari-kari di penjara. Jereke iso marasne. Oh tenan. Oh tenan. Enten napa mboten? Ya Allah. Niku sing pinter nggih ngoten. Pinter niku tiba ora nggunakne pintere kagem sing bermanfaat bae malah keblinger. Sing sugih ngono. Aja tumeh sugih banjur dosem. Aja tumeh sugih banjur dosem. Ilinga pondomu nyiling bisa mulih. Ilinga pondomu nyiling bisa mulih. Salli wa sallim ala
sholli ala Muhammad. Wong wedok nggih ngoten. Wong wedok niku duweni peran niku nggih ponangan ya pinter. Kancane ra iso iki iso. Cuma gawane wong wedok niku pancen ket cilik ayu. Nggih napa nggih? Aku roh ning warung niku, "Teh, kakule ayu kek." Bakule lek muni, "Wedok, Mas, Mas." Oh, wong wedok enten gawane ayu. Niki aja sampe kelendran karo ayune. Gara-gara wong wedok sing salihah dhewe berkah ngantos sak menika. Wong ibadah haji sing wonten entene sumur Zam-Zam niku krana barokahe Dewi Hajar. Nalika ditinggal Nabi Ibrahim, "Aina tadhabu ya Ibrahim? Atatrukuni bi hadzal wadi alladzi laisa fi ingsun wala sayun." Mas, nalika ditinggal kali Nabi Ibrahim teng Mekah kare teng Mekah dal semanten mboten enten napa-napa. Gur digawani beras 5 kilo karo banyu aqua 3 botol lho Mas aku. Nabi Ibrahim ora ninggal teng mriku wis Dik, nang kene ya kowe manggen kene karo anakmu. Aku tak balik dhisik. Mas piye to Mas? Mas sampean piye to Mas? Nabi Ibrahim panggah kendel mawon. Mas aku ning kene dhewe piye to Mas? Nyuwun sewu lho Mas, jenengan kok adate mboten kados biasane. Panjenengan niku biasane tresno kalih kula kalih tole. Napa niki perintah saking pangeran? Allahu ya'muru ka bihadza. Napa niki pancen perintah Gusti Allah? Nabi Ibrahim jawab, "Kok pinter sayang." Waduh, Yayi garwanipun Kakang kok lantip. Kok landhep tenem panggrahi tamu ya aku nglakoni ngene ora liya iki pancen perintah Gusti Kang Akarya Jagat. Oh alah lek perintah pangeran ya wis ngono ora ngomong kat mang. Pun jenengan tinggal dah. Umpama Dewi Hajar ditinggal mboten purun panggah kintil niku ora enek sumur Zam-Zam wekdal semanten akhiripun daharane telas unjukane telas Nabi Ismail mutah krana toya powan nggih telas akhiripun pados toya Safa Marwa mboten enten kedadak wekdal semanten sang Kaneka putra nenggih sang malaikat Jibril hanjok saking wiyati gedhokaken suku wonten ing Bantala mancur dadi sumur Zam-Zam. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risang maweh kandrung umpama Dewi Hajar ora gelem ditinggal ket saiki ora enek sumur Zam-Zam cucukno kok gelem kek sumur Zam-Zam berkah kaya ngono awake dhewe ziarah kaji oleh sumur banyu Zam-Zam mau arem to nggih. Monggo niki toya Zam-Zam padahal gelasé cilik. Ayo berkekek umpama didol di kaya aku wang ndah lho badine Dewi Hajar udah semanten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini piantun estri niku duweni kekuatan sing luar biasa. Didik Nabi Ismail sampai Nabi Ismail sing dibleh manut. Umpama Nabi Ismail mbiyen dibleh mboten manut, saiki ora enek wong kurban. Ya krana barokahe Nabi Ismail dibleh manut Nabi Ibrahim ya gelem bleh ale enek kurban. Lewi barokahe dinge bakul wedhus karo bakul sapi mulang-mulangi masalah. Panene ya lek mekur besar ngeten iki nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Sing ora nyapa-nyapai kadang ya entuk berkah. Meneng ning omah nika ngeteraken daging kurban alhamdulillah. Biasane iwak bekecot. Iki kok entuk sapi karo wedhus jan ihi ngene. Isi, Bro. Langsung disate iki barokah piantun estri kang atus mekaten hebat. Niki dina wong wedok niku peh ayu Kathah sing sami lali kelindran krana ayune. Saiki ayu kan penak lho diduduhne. Medsos kuwi nguplat ngupload status ngono macak ayune. Ngaji dulu aku tak karo pembawa acara lah terus tugas-tugasnya piye sama mbiyen senam itu mas aku ya sehat ya biasa lho gerakane ya ngeten saiki enggak aku lek roh niku kudu ndelok dikabari aku bro lek enak Masya Allah Muhammad mula aja tumeh ayu banjur dokem ayu jajal tak krungu niki jajal instrumene kedap jajal aku krungu wani ora jajal wong kene
Jajal sing kene dhisik. Aja tumeh ayu banjur do. Hebat. Gum ora kemayu. Panggah mek kemayu, terus anake piye, pendidikane piye, tugas-tugas di rumah piye, monggo apapun diawali dari rumah tangga sing kono. Aja tumeh ayu banjur dokem. Ilinga tuwamu kempong perot ora. Serak nek diedit blas kok. Sejahat-jahatnya kamera ora iso ngedit dituto iku lho fotomu wayu. Endi? Sopo iki? Ilinga tuwamu kempong perot ora payu sholli salim daiman ala Gila metu lah. Ket mek ngono randang metu wayange. Niki pun jam 11 kirang seprapat. Monggo anu Sri Kandi wonten kirang salepatipun kula nyadong agunge pangapunten. Mugi-mugi menika kala wau wonten guna lan manfaatipun. Amin Allahumma amin. Dalem pungkasi wal afu minkum Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.